Orang ana dalang-dalang sing iso didolop kaya ngono kae. Tukunen. Oh, nggih, nah menika sendalu lan menika kasenggian sangat menika mbok menawi para kadang subscriber Gatot Jatayu wonten ingkang mudhet kirsa utawi nyuwun kirsa sinten bapak ibu utawi ibu ibu Mas Nizar nggih Mas Gadang Prasetyo menika menika ibu-ibu Mas Gadang Prasetyo semoga bu menika ibu-ibu Mas Gadang Prasetyo nggih lajeng bapa utawi Kang Rama bapakipun Mas Gadang Prasetyo. Salam-salam, Pak. Nggih. Agung Dalu. Nggih. Sugeng ngati kawula dumugi sedaya kulo nyuwun doanipun kagem Gusti Sulam Nugroho. Aku mugi-mugi tansah pinaringan sedaya-sedayanipun ing mundur rugi tansah kirang sabar saha pinaringan sae sedayanipun. Amin amin nggih, matur sembah nuwun nggih. Lajeng Kang Ajeng menika simbah nggih. Mbah. Simbahipun nika simbahipun Mas Gadang Prasetyo nggih menika simbahipun. Nggih. Mbah Paman. Nggih. Menika wonten Mbah Putri lintenipun menika wonten Mbah Putri, Mbah Putrinipun Mas Gadang Prasetyo utawi Mas Nizar. Mbah Bibi. Dalem? Mbah Bibi. Mbah Bibi. Nggih. Oh, nggih nggih sampun. Ini pirsa sedanten nggih. Kula pengen kathah ingkang nyuwun pirsa. Bapakipun, ibu-ibu Mas Nizar, Mas Gadang Prasetyo pundi? Wah, kleresan sangat menika kula saged ngaturaken dateng para kadang para sedulur ingkang sami mirsani lumantar channel Gatot Jatayu nggih. Matur sembah nuwun mugi panjenengan sedaya tansah winanto ing karaharjan. Amin. Kebak manfaat barokah. Amin. Nggih. Kanten matur sembah nuwun. Oh nggih, nah menika sendalu lan menika kasenggian sangat menika mbok menawi para kadang subscriber Gatot Jatayu wonten ingkang mudhet kirsa utawi nyuwun kirsa sinten bapak ibu utawi ibu ibu Mas Nizar nggih Mas Gadang Prasetyo menika. Oh nggih. Menika Bu Ipun Mas Gadang Prasetyo semoga Bu menika ibu Ipun Mas Gadang Prasetyo nggih lajeng bapa utawi Kang Rama bapakipun Mas Gadang Prasetyo salam-salam Pak Agung Dalu sugeng ngati kawula dumugi sedaya kulo nyuwun doanipun kagem Gusti Sulam Nugroho. Aku mugi-mugi tansah pinaringan sedayanipun ing mundur rugi tansah kirang sabar saha pinaringan sae sedayanipun. Amin amin nggih matur sembah nuwun nggih. Lajeng Kang Ajeng menika simbah nggih. Mbah. Simbahipun nika simbahipun Mas Gadang Prasetyo nggih menika simbahipun. Nggih. Mbah Paman. Nggih. Menika wonten Mbah Putri lintenipun nika wonten Mbah Putri, Mbah Putrinipun Mas Gadang Prasetyo utawi Mas Nizar. Mbah Bibi. Dalem? Mbah Bibi. Mbah Bibi. Nggih. Oh, nggih nggih sampun. Ini pirsa sedanten nggih. Kula pengen kathah ingkang nyuwun pirsa. Bapakipun, ibu-ibu Mas Nizar, Mas Gadang Prasetyo pundi? Wah, kleresan sangat menika kula saged ngaturaken dateng para kadang para sedulur ingkang sami mirsani lumantar channel Gatot Jatayu nggih. Matur sembah nuwun mugi panjenengan sedaya tansah winanto ing karaharjan. Amin. Kebak manfaat barokah. Amin. Nggih. Kanten matur sembah nuwun. Langsung pasrahke marang Si Adi. Yang perlu upama sakatara dimara utawa ora ana kang kuat ngasorake kadigdayane kersa yai trima ngalah marang sakijeng narendra apa satriya kang sekira patut dadi guru nadi putrane Drupadi.
Koko Prabu piye? Koko Prabu sampun ngantos sangat-sangat anggen paduka mijangkeng kasekdenipun ingkang rawuh. Ngantos Koko Prabu kalih tiyang bilih jagat menika mboten wonten ingkang sipat sempurna. Nadyan kula gadahi kasekten minangku namun sedaya wau kawon kaliyan adiling kudrat. Sarto menawi sampun utawi jawon to sampun andhukaken pesthi jatuh kramanipun anak kula Pundrawati. Tartaku wonten jawon kang sembodo ngasoraken kanthi dayanipun ing rayi. Lan malihipun Koko Prabu sampun daya-daya apik sekapung canglek kurwiye. Mugi-mugi ten sarompen pegalih nira sadara susahane perusahaan kagak katok. Mugi-mugi kang rayi kinaringan kagiyakan teguh setusuk budi kadi tugu wajo sakutuk melok kocaka tua sampun ngantos rotok sirating pulau kratung prancolo Koko Prabu itu wajo bedeng permen jroning pasuangan wadiyo gunman ponnya bawa sing iso didolop kaya ngono kae. Tukunen.